nganti panjenengan tak cidra saka wanti Jepara. Saiki ndak papanake ana ing Taman Kadipaten Penarukan keteke. Panjenengan tak mulyake. Tak muktekake urip ana ing Kadipaten Penarukan. Senajan to saka karepmu kepen mulyake marang aku, ing tiba gosok balik. Mula saka kuwi balikke wae aku ning Panjen Jepara kakasen tumondok ning Penarukan. Malah kepara panjenengan yen gelem kersa tak daku lan tak engko kinarya dadi garwaku Senam. Ora dipat tunggu. Aku ora tresna marang kowe. Kowe ora saku. Ora. Iki ana ing Penarukan. Kena tak ibaratake kowe manuk sing ora sewal saka cemperan tangan. Gelem ora? Semenanjung. Kene semenanjung. Sopo kowe wani mlebu ning Kadipaten Penarukan? Karepet Joko Tinggir. Oh, karepet. Jur mengku karep apa kowe mrebeki ana ing Kadipaten Penarukan? Tekaku ning Kadipaten Penarukan sepisan. Aku kepengin njaluk warana ora tu semenanjung. Arsa tak derake kondur ngono ing Kasultanan Demak Bintoro. Karepet? Ya. Aku bakal minangkani apa sing dadi karepmu nanging Kepiye? aku njaluk rawuhe Kanjeng Sultan ana ing Kadipaten Penarukan kang tanpa diderekake marang abdi penderek sepisan. Sing angka loro rawuhe Kanjeng Sultan ora dikepalngake ngasta piandel utawa bedhong. Penjalumu bakal tak wujudi. Bagus. Kanjeng Sultan sliramu mentas wae ketemu lan putra mantuku Mas Karepet Joko Tinggir. Boten sisih pangandiku panjenengan. Menawi yata Karepet nyuwun konduripun Kanjeng Ratu Semenanjung. Ya, perkara kuwi pancen aku sing dawuh nanging sing dadekake tandha pitakon jroning atiku ya gene. Mbak Ratu Semenanjung ora kok ulungake kelawan Karepet Makara, sliramu titip peling lan Karepet supaya aku pribadi kang nyarirani tumeka ana ing Kadipaten Penarukan amboyongi kelawan Mbak Ratu Semenanjung. Apa tenane sing kok karepke tembung-tembung? Kanjeng Sultan, kula mboten saged nyelaki wonten salebeting manahku. Estunipun kula rumaos meri kalian Adipati Pemancat. Pendak-pendak wonten ing pisuwanan Kasultanan Demak Bintoro. Kula sajak kados dipun cecenges. Lah, dene kula ngrumaosi Dipati Andahan. Mila kula kepareng panjenengan rengkuh kadidene Adipati sanesipun saking Brangwetan Kanjeng Sultan. Tunggul ulung tenane jroning aku ngesuwi para kadang Bupati Pamancat kang iyup ana ing Kasultanan Demak Bintoro kuwi ora tak beda-bedakake. Dene iki dina panjenenganku durung bisa rawuh ana ing Kadipaten Penarukan kaya sing kok antu-antu. Kuwi pancene wektu kang durung ana. Dene wis ana kalodhangan wektu, mula kene aku ngersake pribadi minangkani panyuwunmu rawuh ana ing Kadipaten Penarukan mung wae. Dene wis cetha perkarane, aku gawe wis rawuh lan aku ora beda-bedakake pangrengkuhku tumrap kadang Dipati Pemancat mengko Mbak Ratu Semenanjung arsa tak boyong kundur ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Tantu Kanjeng Sultan, kula mboten badhe ngowelaken
ngunduraken Ratu Sinanjung. Yen Namung kemawon penak tenan. Kanjeng Sultan kajawi panjenengan sampun kersa rawuh saking bombong lan mongko ing manah kula. Kula kepengin sanget mahargya panjenengan rawuh wonten ing Kadipaten Penarukan. Nilaki ageng panpun dene rawuh ing Kabupaten Penarukan bakal kok mahargya. Aku matur nuwun banget Ngaten. Condrawati Condrasari kene-kene para ngarsa kene. Yen ngono coba diaturake ngersa dalem Kanjeng Sultan. Amin sih. Monggo Kanjeng Sultan. Menika kapun panjenengan kan. Monggo sami sesarengan menika kangge ngangetaken sarira. iki ra ora waregen. Oh, sanes. Aku nilaki panpun dene pakurmatan sing kok paring kelawan aku. Rampung pasamuan iki. Mbak Yu Ratu Semanjung bakal tekan kondur oning Mbak Bindoro. Sumangga kanthi lega liwat manahku. Ya ya. Monggo San. Monggo Kanjeng Sultan. Monggo Kanjeng Sultan. Kanggo jaga keselamatan keluarga, mligine priyayi putri saya panjenengane Kanjeng Ratu Semenanjung, jalaran Kanjeng Ratu Semenanjung ngasta Partisara Panguwasa Demak. Kula Kanjeng Ratu Semenanjung panjenengan arsa kundur ana ing Pandijipara apa kepareng kundur ana ing Demak Bintara. Wonten ing Pandijipara kemawon Rama. Menawa panjenengan arsa kondur ana ing Jepara kanggo jaga keselamatan kudu ana kang nderekake minangka narpatundaka utawa penderek pribadi sing jaga kawilujengane Kanjeng Ratu Semenanjung. Iki ana satriya loro Karebet lan Penangsang sing panjenengan percaya dadi penderek sapa Kanjeng Ratu? Menawi bab milih penderek kula pasrahaken kalian Kanjeng Ratu Kalinyamat. Nyamat, ketiban sampur dipercaya Kanjeng Ratu milih penderek. Pilihan ing antarane Karebet lan Penangsang. Ger, nyamat ger. Nggih, Rama Kudus. Penderek saka Penarukan nganti tumeka ing Pandijipara piyadha. Nggih. Milya satriya sing bobot-timbang. Sing kendel, sing duwe kewanen, sing gagah pideksa, sing bisa njaga kawilujengane Kanjeng Ratu Srimenanjung kaya ta Harya Penangsang. Ya, Aku ora usah tutur sing akeh-akeh. Aku wis ngerti kok. Babagan milih penderek Kalinyamat wis pasis kok. Wis aku percaya sawutuhe marang Kalinyamat. Nek menawa bejo dipilih dadi penderek kene. milih calon penderek ya sing ati-ati, sisip sendiri. Laras ngendika panjenengan Ya. dados penderek Purwo Semenanjung ketipun satriya ingkang tanggung jawab. Ya. Satriya ingkang pulpengan kados Dimas Penangsang. Pramila ingkang kula pilih dados penderek Purwo Semenanjung mboten sanes Dimas Karebet.
dagangan ditawak-tawakno ora payu ya aja gila. Bet, dawuh kula rilih dadi penderek iki aja dianggap kanugrahan utawa kabejan, nanging tanggung jawab sing ora enreng. Krana njaga keselamatan Kanjeng Ratu Kang Hastapati-sara. Mara gagih enggal dereke kundur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam sing hati-hati. Gerjebeng Haryo. Ngerti. Mula wiwit biyen wis arani dalang. Iki akal-akalan. Iki akal-akalane Kakang Sunan Kalijaga. Ngaku ora kurang akal. Nadyan to sing dipilih dudu kowe, sing dipilih Karebet, nek aku duwe cara. Caranipun kados Purba Semi kang wis kepotangan budi karo kowe mbok luwari saka panggilan. Purba Semi ditimbali paringi pusaka ligan utus mateni Karebet. Ngoten. Ya, Purba Semi. Lepat kula napa? Kowe ora luput ra usah ditampan ana pusaka ligan. Mboten napa-napa. Yen wis kok tampa pusaka ligan golekno musuh mulawas Karebet, ketemu paten lho Karebet. Karebet. Ya. Ora prayogane gak langsung supaya korban. Jagole sembrono ora karu-karuan. Lho ngene kok njaga keselamatan malah dene dhewe sing ora selamat. Bet Karebet. Lakonmu isih dawa, urip. Perang Waspada. Tau kowe sembrono. Tundone kowe dilimpe dening liyan. Kepengin ngerti sing limpe? Sinten? Usul lawas. Lha Sampun pecah Karebet. Wis kelakon mati. Lah menika Partisara. Monggo. Sampun rampung to kok niki. Manut! Manut! Yen kowe wani rasa dadak tak silih tangan. Ayo, tanding ana iki Karebet Joko Tingkir. Beneran aku bisa adu arep lawan kowe mati Sunan. Aji Narattawa. Lho, kowe kok wani-wani. Musuh murid Panti Kudus. Haryo Penangsa. Tranggondro sepira. Siji Ngecake Aji Narattaka. Penangsa ngecake Aji Guru Manggala. Karebet biasa sigar merapat. Bet. Loh,
ben kowe. Musuh karebet mabut. Ki kebenaran kowe. Karebet mata iyek Bangkaya. Aku lan kowe sowan ning Demak. Ngoten. Kowe tak dadekke sultan ning Demak. Ayo, Monggo. Gosek. Elekan ini aja elekan. Lungane bareng mulai ya bareng. Kula ajeng teng Demak. Kowe mulai bareng karo muridku Penangsang. Nggih. Aku mulai bareng karo muridku Karebet. Jenengan mun sampean mikir. Ngledak neh cah. Mampus. Gini kok ngene terus iki. Dus, Lho, jek suwuk Karebet dus. lah kok nyemut medu. Lah mau Penangsang apa suwuk kowe terus ah. Beda men Penangsang lak murid kula. Ngono. Lah niki. Ora bagiamu kaya. Oke. Urip sik hebat. Lah nek ngene upama Bali bareng-bareng rak ya kepenak. Dus, Enten apa? jajake lo kesusu bali ning Demak karo Penangsang arep ndang la opo. Jenengan kula aturi pirsa. Heeh. Kula niku ajeng jumenengke Sultan Penangsang wonten Demak. Ngono. Nggih. Duwe syarat lho. Lho, nggih pun cetha. Syarate jumeneng sultan Nggih. kudu duwe parti soro Lah. negara Demak. Nggih. Lah saiki sing duwe parti soro sapa? Penangsang. Endi? Lah cetha niki. Iya. Tenane. Mosok iki parti soro. Nggih, saestu. Jajal aku tak roh buktine dibuka jek. Tenan ta ora? Kirang pitados. Anu senengane. Wong saiki kok. Ngeyel ora percaya. Sing penting iku buktine lah ngono. Jenengan rumokke. Iya. Surat keterangan atas nama Bapak Bodo lho. Calon ketua ketoprak inti Wahyu Budaya lho. Aneh. Telah membeli seekor sapi yang berwarna putih dengan harga 25 juta dibayar tunai. Wah, larangan niku nek sapi regane semono. Nggih. Tapi ana penyakit yang murah pol kok. Urek-urek losor Lah, rak tenan to. yang bertanda tangan di bawah ini Bapak Kepala Desa Kalyombo. Rak tenan to. Parti Soro kok malah layang dul tinuku sapi. Lah terus piye? Ya wis ora apa-apa. Wis gawa-gawa. Butuh dadi ratu kok syaratnya Mboten layang apa-apa. iso. Iso dadi ratu. Penangsang dadi ratu. Nggih. Mergo sing dienggo dadi ratu ki layang sapi, mongko sapi kuwi kewan. Nggih. Somben Penangsang yo ngratoni bangsane kewan. Sejatine Parti Soro iki lho, Dus. Tinggalane Sultan Patah Panembahan Palembang panguwasa sejane ning Demak. Nggih. Dawuh sing sinerap marang sapa Wedran Demak kang kedondokan Parti Soro ya kuwi kang menang jumeneng minangka ratu ing tanah Jawa lan ngono to. Nggih, nggih. Lah iki perkara engko tiba Wedran Demak mbok Penangsang mbok Karebet ben adile sing duwe Gusti Allah. Wonten lak mae ngeten iki sempat pederasan iki Penangsang. Yo, upamane tak eno kene-kene iki yo ora adil wong aku menungso kok. Adil adiling Gusti, mula iki bakal tak waosake firman Gusti Allah kok dilalah kok gelem blayu rene. Nggih. Yo sing bejo kok. Alhamdulillah. Upamane kok dilalah kok marune rene, yo bejo Karebet. Anggo motor Kudu ikhlas. Mula ayo melu donga bareng-bareng. Nggih, nggih. Ben bejo nampa Parti Soro. Ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu
ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jumbuh kalawan sabdo rampung panguasane Sultan Trenggono teges Demak Bintoro rampung. Dene rampunge panguwasa Demak ora urung bakal ana ratu anyar. Kang ngono. Nggih mesti to. Mapane awak dhewe ora wani dingini kersaning Gusti. Ngono lho. Nanging ibarat kebo mulih nyang kandange. Biyen asale kandange Majapahit bakal bali ing Majapahit. Cetane besok kang bakal ngratoni tanah Jawa darah Majapahit anak Kebo Kenanga Mas Karebet Joko Tinggir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.